Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian kula Maulana Arif wonten acara Bojo News. Wonten dinten sakmenika kula badhe ngaturaken pawarta babagan fenomena HP pinter. Saged dimangertosi wonten zaman sakniki sedanten tiyang saestu gadhahi HP pinter. Salah siji kangge telepon utawi bisa kagem terkenal wonten dunia maya. Wonten zaman sakmenika, HP kados dadi barang kang wajib digadahi marang sakkabehan. Saking modele HP ingkang ditawaraken ngantos aplikasi ingkang sediaake ndadosaken faktor katahing peminat HP pinter menika. Ora gumun yen masyarakat tumandang ngetokake dhuwit kathah kangge tumbas HP pinter. Kajaba saking penampilane ingkang canggih lan faedah kang saged dijupuk, HP dianggep nggadahi kathah akibat ingkang saged ditumbulake. Sedanten tiyang ngendika yen HP iku ndadosaken tiyang dados egois lan kesupen utawa boten merhatiake lingkungane. Masyarakat bandingake tiyang sakniki kang sibuk kalian HP-nipun tinimbang kalihe kewajiban-kewajiban sing saperlu kedah dituntaske. Kalihan tiyang sepah rumiyin kang tasih bersosialisasi kalih lingkungan. Sakmenika ingkang saged ndadosaken tiyang sakniki egois lan boten midhangetaken adab lan sopan santun. Sainipun masyarakat dihimbau langkung bijak ngelola wekdal antar dunia maya kalihan kauripane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula reporter saking Bojo News ajeng wawancarai dampak pengaruh sosial media utawa handphone. Ayo kita mlaku-mlaku riyin mirsani wong sinten mriki. Wah, enten wong niki. Nuwun sewu, Mas. Panjenengan sinten nggih? Kula Muhammad Oktavian murid ing mriki. Nggih. Saged kula wawancarain napa mboten? Nggih saged. Nggih pun. Sapinten asring panjenengan ngagem HP? Oh, kula saben dina ngagem HP, Mas. Oh. Lah enten napa nggih, Mas nggih? Kula ngagem HP amarga kula pengen ndelok berita, dolanan game lan golek inspirasi lah, Mas. Oh, Sosmed ngoten. Oh, dolanan sosmed. Lah, inspirasi sing iso dijiko saka kono ki apa to, Mas? Ya gaya hidup, berita ben wawasane dhewe iki rada luas, Mas. Oh, rada luas nggih. Lah terus kan masih kan dolanan HP terus. Mesti kan nonton dampak negatif lan positifnya to, Mas. Lah niku ki dampak positifnya napa? Dampak positifnya ya mau dhewe iso merubah gaya hidup, dhewe bisa ngerti wawasan ning jaba, wawasane dhewe iki ora cetek ngono lho, Mas. Jadi berwawasan luas, tapi ono efek negatifnya yaiku motone dhewe cepet rusak, dhewe dadi lali wektu, lali salat, kan sak liyane. Oh, nggih pun nggih, Mas. Matur nuwun nggih, Mas. Sakwise aku wawancara wong sing muda, kula arep golek narasumber sing liyane. Ayo melu aku nggih. Nggih, wah iki ketemu bapake. Pak. Oke. Nuwun sewu nggih, Pak nggih. Nggih, monggo-monggo. Nggih, amin nggih. Nggih, monggo. Kula ajeng tanglet tentang perkara masalah HP. Nggih, pripun maksude? Angsal napa mboten, Pak? Angsal. Nggih, niki niku kula kan wawancara saking Bojo News. Sing wawancara perkara masalah HP. Menurut Bapak, HP niku napa nggih? HP niku mare keset. Nek didelok terus ah iya to, lha saiki HP mare keset. HP niku napa? Niku HP niku alat Alat komunikasi. Oh, HP alat komunikasi. Ya piturute Bapak niku dampak negatif saka HP niku napa nggih, Pak nggih? HP kuwi nek dienggo dolanan terus matane iso kok rabun. Nah, tapi juga mare keset kanggo sekolah ndeloki dolanan HP terus. Nggih pun nggih, Pak. Sampun nggih, Pak. Sampun selesai wawancarane. Yo, Assalamualaikum nggih, Pak. Salam. Kula sampun wawancarai kalih narasumber. Kula Emreh Ramadan nglaporaken saking tempat kedadean. Kula wangsulaken ten studio. Cekap semanten atur kula. Mugi-mugi pawarta ingkang kula aturaken saged ngaturi manfaat bagi kula lan panjenengan. Kula Maulana Arif makili Bojo News. Pamit undur diri. Ampun kesupen ningali malih Bojo News kalian wekdal kang sami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.